gedhe yen dewasa tan urunga jabang bayi iki mung bakal ngrigon-ngrigoni. Ya kuwi anakku Dewasrani anggene pepasihan kelawan Dresanala. Aku ngopeni jabang bayi iki padha karo ngingu wujuding gogor. Yen gedhe bakal mangan karo aku dhewe. Mula kang mangkono sing gedhe pangapuramu jabang bayi. Swargamu mapan ning kawah candra di muka jabang bayi. Kelakuane para dewa lan widodari kahyangan. Randuwe rasa pangrasa ing ngatasi jabang bayi abang sing tanpa dosa karo durga dicemplungke ana madyaning candra dimuka. Tujune kok konangan karo kamituwaning dewa. Kamitua iki pancen rekoso gaweane Rena-Rena gaweane abot dikongkon karo lurah ning bengkoke ning padolan terus iki Kamitua. Muga-muga isih jinangkung dening Hyang Agung. Coblak golekane tak entase jabang bayi mau.
aku iki apa? Aku iki sapa lan aku kudu kepiye? Walah dalah. Bola-bali putrane satriya pepethingan. Dicemplungake ana madyaning kawah Candradimuka sing kondange panase kegila-gila, ora mati parandene malah saya sekti, ora sirna parandene malah dadi dewasa. Kula jeneng kita kuwi titah. Jeneng kita kuwi menungsa cinipta dening Gusti ingkang akarya jagat, lantarane ya kuwi bapa kelawan biyung. Bapa ingkang ngukir jiwa raga, biyung ingkang dadi lantaraning dumadi. Dene jejiban utawa kewajiban kita ana ing marcapada ya kuwi sepisan manembah kelawan Gusti ingkang Maha Nasa. Angka 2 sungkem kelawan Rama ibumu, angka 3 bekti kelawan gurumu. Dene sak banjure kudu melu rumeksa rahayu lan tentreme jagat sak isine. Oh ngono ya. Lah banjur jenengku sapa? Ilange jenang dadiya jeneng. Gandeng jeneng kita mau digodhog ana wisa-wisaning geni ing Candradimuka. Muga mandi sing dadi ucapku, jeneng kita ndak paringi senjata nama utawa tak paringi jeneng Bambang Wisanggeni. Jenengku Bambang Wisanggeni. Ya, ora kok tambahi apa sing rada dawa, tak tambahi Muhammad Wisanggeni Jayaningrat. Muga mandi sabdaku besok lamun ta kowe sunat utawa supit, muga-muga ditanggapake dalang sing gandengke sak donya, baguse sak donya tanpa ana cacate, ya. Oh ngono. Ya. Lah kowe iki sapa kek? Ing atase ana menungsa tek dapure kaya ceret. Ulun iki dewa. Ulun iki dewa pati ing para dewa mbiyen. Dene bebise ulun Sang Hyang Narada ya Resi Kaneka Putra. Oh, Sang Hyang Narada ya pernahe aku mbahmu ngono. Oh iya. Gandeng panjenengamu paring dawuh lamun ta aku duwe kewajiban bekti marang Rama lan Ibu. Pripalungguhan iki mara gage jlentrehna tuduhna bapakku ki sapa, mbokku ki sapa. Yen jeneng kita pengen ngerti pakmu sapa, mbokmu sapa, kowe madhep mrana. Madhep rene, ya. Terus sawangen kae. Ana dewa papat sing ngedhep meja cendhek. Dewa papat ngedhep meja cendhek kae lagi ngopo? Kae lagi domino. Dewa ki nggone kawaskitan, mula kae temonana takonana, pakmu jenenge sapa? Yen nganti ora ngerti, hantem ana raine. Ngantem iki piye, Kak? Ngantem ki tangane dikepelke ngene iki, banjur disampluke nggen bathuk dies ngono. Ning sak banter-bantere, sak seru-serune. Banter-banter. Oh, ngene. Ya ning kono aja ning dewa ngawur ora. Karo mbahe nek celandakan kaya mangkono. Gage. Nyuwun pangestu ya kek ya aja kuwatir. Wis to, percaya wae wong becik bakal ketitik sing ala bakal ketara. Sapa sing bibiti ala nadyanto dewa wahyune bakal sirna. Matur nuwun nyuwun pangestu ya. Maksud mari mengkaku
Budine kang den bawangi Rusa sumbar lindo ketara bumi gonjing kumaludok kuntur katok wayah dudu wayahe ana bocah wingi sore sing wani kluyuran ana Kahyangan Suralaya. Mara gage sajarwa jenengmu sapa? Takon marang aku jenengku Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni. Ya dasar para nyata. Kowe dewa sapa? Jawata saka Kahyangan Kaendran. Iki Bathara Indra, ya Bathara Surapati. Bathara sapa? Bathara Indra. Yen Bathara Indra lah dana kasina ning endi? Iki bocah nek takon rena-rena kaya ngene karepe piye? Iki dewa Kahyangan. Ora ngrawur-awuran kaya karepmu ngono kuwi. Kowe ngopo? Wayah dudu wayahe kluyuran ning Kahyangan. Aku goleki pakku. Bapakmu jenenge sapa? Mula aku arep takon karo kowe. Jare dewa ki pinter, jare dewa ki waskita, weruh sadurunge winarah. Mula aku mara gage kandhanana pakku jenenge sapa tak bekti karo panjenengane. Ing atase kowe wae ora ngerti pakmu jenenge sapa apa neh para dewa. Lah ning Kahyangan kene gaweamu apa? Ora mingkem lambe tak ilangi nyawamu. Ayo buktekke sapa sing glundung ndase njaluk ora dawa umurmu.
Hai. Duh yo. Lho. Ah. Lho. Hei. Lho. Ayo, endi dewa liyane? Sapa iki? Bambang Wisanggeni. Dewa cilik sapa iki? Carike para dewa Bathara penyarian. Sing ndok karepake apa gawe gendro, gawe geger ana kahyangan. Aku goleki pakku. Pakmu jenenge sapa? Kowe dewa goblok kowe. Jare dewa ki Waskita, lungguh ning dampar kadewan makili kabeh para kawula ning ora tau mikir kawulamu. Kapan lemu mikir kawulamu? Anane mung ngrekasake karo wong cilik. Kowe meneh beras kena dipangan 5 dina, nek lemu ngapusi 5 taun. Wah. Iki tek enak dewa sing raine kaya kentongan. Dapure rambet jaji babar pisan. Sopo iki? Mesti kowe sing jenenge Trilocana. Duk. Kemeruh kowe senengamu. Iki Bathara Temburu. Oh, Bathara Temburu sing rada dawa, Temburu. Oh, Temburu. Ya. Kowe dewa, ya genah dewa, genah bis kapan sepaton kaya ngene. Apa lek bis kapan mesti dewa nggen kuwi nek bis kapan ning turu ae. Tegese yen kuwi dudu dewa. Kowe ngerti dhewe to Bathara Indra karo penyarian tak ajar ki mau. Ora ana sing menang tanding karo Wisanggeni. Merga dhewe ora ngerti pakku jenenge sapa. Klebu kowe he Bathara Temburu. Nganti ora gelem nuduhke pakku jenenge sapa. Lakon tak idak-idak sirahmu kowe. Kowe tak kandhani pancen dewa-dewa liyane Temburu itu goblok-goblok kabeh. Sing Waskita sing pinter ki ya mung aku. Mosok? Iya. Ngerti pakku jenenge sapa? Ya mesti ngerti wong aku Waskita, tulisen men ora lali. Yen pancen kowe dewa pinter, pakku jenenge sapa? Kowe mudhuna ning Marcapada yen ketemu satriya bagus sing jenenge Raden Mukidi. Ya kuwi pakmu. Matur nuwun dewa pinter iki Bathara Temburu. Apalan
ngono. Kok mesem guyu ngopo kaya wong bungai kowe sanggene. Enak dewa pinter. Senengane kemeruh. Dewa sapa? Bathara Temboro. Bathara Temboro to? Ora Temboro ning Temboro. Teme duwa. Oh iya Temboro manut karo kowe aku. Pinter dheweke. Pinter ya mung banget kek. Pintere mapan ana nggon ndi? Ngerti pakku jenenge sapa? Yen pancen Temboro ngerti manut Temboro pakmu jenenge sapa? Panjenengane paring dawuh ning Marcapada lamun Tana Satriya bagus kliwat ukur ya kuwi pakku. Jenenge Raden Mukidi. Sapa? Raden Mukidi. Ora Sarmadi to? Mukidi kaya nekat kowe ngeyel kowe. Sik ora penak to. Kowe tak kandhani ya, sakjeke wong nanggap wayang ora nek critane wayang kok jenenge Mukidi ora nek critane. Kowe diapusi karo sing jenenge Temboro kae. Padine kae ben slamet ora kok ajar mula le jawab ngawur ngono kuwi. Dudu karepe dhewe. Lah ya karepe sapa ngene? Wah karepe Temboro yen ngono. Dioyak diajar sak pole setan alas tenan. Temboro. Wait. Manek. Ayah. Pakku mau jenenge sapa? Raden Mukidi. Mukidi ndasmu kuwi. Pakku jenenge sapa? Raden Mukidi. Mukidi ndasmu kuwi. Kowe ngapusi karo aku. Loh, kakek, tak kira lek Temboro bae kakek Narada. Kek tangi kek sik yahene kek. Jare dewa ki ra iso mati. Dewa iki kena ing lara luput ing pati bareng ketiban tangane Bambang Wisanggeni tek ngletak kek. Kowe tangi yo kek. Kowe tangi yo yen kowe ra tangi kancaku sapa kek? Kakek tangi kek. Kakek Narada kowe tangi yo kowe aja mati. Ya ampun Niken Salindri teko. Endi? Oh, ketekan sinden jenggelek kaya ngono kuwi. Ah, kebangetan kowe. Mbae dhewe paradene tibani tangan nganti kaya ngene iki. Lumah aku mau. Kalau ngapura aku ora ngerti ya, Kak. Nadyan kaya apa lan kepiye aja leren aja mandhek aja mendho. Sadurunge ana dewa sing gelem jlentrehne pakmu jenenge sapa kowe kudu ngamuk ning kayangan. Oke. Ana dewa gedhe dhuwur raine kaya barongan. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati. Ya. Kowe sing jenenge Bambang Wisanggeni. Dasar para nyata. Pakku jenenge sapa? Kowe ngawur, dapurmu ora ngerti malah takon karo aku.
Kowe dewa goblok. Goblok piye? Pangapunten paman bukulun Bathara Narada. Kula suwun ndika sumingkir. Kula badhe ngajar dhumateng Wisanggeni menika. Kowe iki perang karo bocah menang ora kondang kalah parandene mbabar wirang Yamadipati. Pedahe apa to gunane apa kowe menang karo bayi wingi sore? Tur lamun to diteliti kanthi permati bocah iki ora kleru, sing kleru iki para dewa. Bocah iki mung takon, "Pake jenenge sapa?" karo para dewa. Parandene malah dikroyok diajar angger dewa ngajar karo Wisanggeni karepe do piye? Mongko bayi iki dicemplungake karo Bathari Durga madyaning kawah Candradimuka. Kita takon karo kowe. Candradimuka ki dadi panguwasane sapa? Panguwaos kula. Durga nyemplungke bayi ning kawah ijen karo kowe ora? Mboten izin, kula mboten ngerti. Tegese dheweke piye nyepelekaken kalian kula. Lah ya sing salah Durga, kenapa sing kok ajar kok bayine? Setan alas tenan. Palukon lagu ning lekas lokita linuding gedung kadung kadereng hamomor kepiye iki Kak? Nah ngene ngger Wisanggeni. Nadyan kaya ngapa lan kepiye yektine lelakon iki mung kanggo pasinaon. Ngajar karo para dewa aja gampang nyepelekake karo kabeh para kawula. Mula ri palungguhan iki lampung ta wis adreng kenceng tekad kita kepengin sungkem marang ramamu, aja wedi kangelan muduna mring Marcapada liwat Andorante. Dene lamun ta ing Madyapada jeneng kita ketemu kelawan satriya Madukara ingkang kekasih Raden Arjuna. Yen ketemu karo satriya sing jenenge Raden Arjuna, ya kuwi wong tuamu sing wajib ndok sungkemi lahir tekan batin. Yen pancen kaya ngono daya-daya aku nyuwun pamit ya Kak. Ya. Duga-duga digawa ati-ati aja nganti keri. Muga-muga pengasih saka Hyang Agung tansah gumiring kelawan jeneng kita. Dadya satriya sembaga wirutama. Satemah bisa dadi kaca brenggala tumrape para taruna ing sak jagat raya.